Kulus Prabu Lokodento. Prabu Lokodento. I panjenengan lek nomor 4mu yen pancen kowe tepung karo aku Prabu Baladewa. Wala edian Prabu Baladewa. Wah, Prabu Baladewa. Nuwun sewu, awakipun kok warninipun jambon kados mekaten. Iki bule. Oh, sami kebo, kebo cengelmu kuwi. Iki menungsa dudu kebo. Kok Prabu sabar lho. Ya wis ben. Kuwi senengane nggo dolanan wong edan. Aku ki ora tau betah nek dolanan menungsa suarane kaya ngene iki. Aku tak takon karo kowe, kowe gage wangsulan. Kowe mau nyilih pos Sekar Jayakusuma ya. Iya. Aku apa? Negari kula ketaman pegebluk. Saged waliyo nirmala temah jati jatuh mulya menawi. Matur nuwun pangapunten, kula meniku nembe watuk. Watuk kok kelayapan tekan kono-kono. Amargi kula menika dipun sambati dening kawula sak negari ing Terbelo Suket mila kula nadyan watuk kedasuan wonten negari Ndorowati. Niwang Sukmono Madil wikono sasmintaning sun jagat wasisan Kubadara Kakang Pati Udawa ayuan dadiake kagiat siro Kakang Pati Udawa ingsun biji mangarsomo Kakang Pati Udawa lho ini diwaji sesembahan kulo pengayom kelan kulo wontoni madil wadah prapteng delahan Wanter Sabdo, Pangandika Paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Ndorowati. Miji dhateng wiswanipun ingkang dipun Patih Udawa. Mugi antadosna ing kawuningan. Nalika ingkang abdi tasih wonten ing alun-alun, pangraos kula kumitir acara maras Pindoron Salomba pinanjer katempu ing Samirana. Nanging sanes wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan diweji. Wanter Sabdo, Pangandika Paduka ingkang abdi kepatihan cemadung dawuh. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan anggonira Kakang Patih Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara Ndorowati Kakang Patih Udawa. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja satriya mboten badhe anggujiwani. Para kawula sami sayek saka kabdi akar luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Ndorowati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhatangipun sami gegladen lakri dening ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ngabdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji semban kula Kakang Patih Udawa ndadekake bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan kang utama tindakna selawase lan diprayogakna anggonira ngadhep ngarsane ingsun Kakang Patih Udawa sampun mboten kirang mrayogi diweji namung dalan sak samuripun kemarang kula ngaturaken sembah sumengeping pangabektiipun ngabdi kunjuk sandhep padha paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Ndorowati Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Patih Udawa apa dene sira Dimas Haryostiyaki prayogakna ngira ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi kadangipun Kakang Dimas Haryostiyaki kawula nuwun kula Prabu sampun mboten kirang mraganggen kula ngabdihan tulung ngersa paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Namung kepareng kula ingkang rayi garpa ruji ngaturaken sembah sumengeping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Kakawu Prabu jimat sesembahan kula. Kakawu Prabu pengayoman kula. Iya, Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula budi ingkang jimat paripih dayanana ingkang santursan Kakawu Prabu sembahan kula. Prayogakna ngendhara ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi kadangipun Kakang Haryostiyaki. Sampun mboten kirang mraganggen kula ngabdihan tulung ngersa paduka Kanjeng Kakawu Prabu jimat sembahan kula. Nun mangke Kakawu Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu jimat sembahan kula. Kakawu Prabu pangayoman kula ing Mandura, Kakawu Prabu Baladewa. Sarawu paduka Kanjeng Kakawu Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Kakawu Prabu Kakawu Prabu pangayoman kula ing Mandura Kakawu Prabu Baladewa jagat
wasesane ku Batara Wayah turu jagat Pati Indra Jala Dewaku. Yo, Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawaningipun Kakang ing Mandura ana ing Rejing Darawati dina samangga iki. Asung pambagining Yayi Prabu wis ndak tampa akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat. Pudi astutining pun Kakang wae tampanana Kresna. Kula pun dinggo jimat paribih dayana ning kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu Mandura, yo Yayi Prabu. Kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Rejing Darawati. Dina samengko iki kadangipun Kakang Yayi Prabu Darawati. Koko Prabu. Najan kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Tiyaki ndak tampa. Sira jadi aturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestu pun Kakang tampanana. Lho pundi nggo jimat paribih. Daya ning kasantosan paring maestu paduka mawono kabagyaning gesang kula Koko Prabu kadangipun Kakang Garbarujaya nun amit pasang kaliman tabib jinuwun nadaning ngabdi pun Pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji semban kula Kakang Udawa ih kasinggihan mekaten Kakang Pati Udawa wonten timbalan jinuwun yen piranganing para nalindra nayaka munggahing punggawa munggahing marang Yayi Prabu Darawati atur bekti kelawan pun panjenenganing sun ndak tampa kanthi lega-legawane ati nanging yen to Kakang Pati Udawa ngaturke bekti kelawan panjenenganing sun sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa Kakang Pati Udawa waduh sinuwun nyawa-nyawa jimat kula pepunden kula ing Mandura lajeng dosa kalepatan kula menapa dene paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa menapa kula nandhang kalepatan menawi kula nandhang lepat dosa menawi badhe kula sandhang nanging menawi kula saestu kalepatan tumraping negari Mandura kapatrapana pidana mawi tata cara Darawati menapa dene Mandura kula mboten badhe selak Kakang Patih Udawa wonten timbalan aja kadhok ati kajron penampa yektene sira Kakang Patih Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging Baladewa ngrumangsani yen to nalika aku urip ana ing Widara Kandhang ginulo kenthah dening Kakang Pati Udawa. Luwe-luwe Baladewa dadi ratune negara Mandura kuwi gedhe. Lelabuhane Kakang Pati Udawa tumrap Baladewa. Turta yen ditonton babakan umur luwe tuwa Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Ngura ora ana jamak lumring atase werda ngaturke sembah kelawan taruna. Dosa pengen bakal ndak sandhang yen to aku ani nampa sembah Kakang Pati Udawa. Nanging malah kosok balen. Sembae Baladewa wae tampanana Kakang Pati Udawa. Mriku saestu sinuwun. Iya, lahir batin. Waduh ladala. Waduh. Gogrok sekrupku. Datusaken bumbung raos sing manahipun ing abdipun Pati Udawa. Mboten langkung kasekecakno anggen sing ngandika lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Gatra Brajing Darawati. Kakang Pati Udawa. Koko Prabu. Sasamunipun lenggah ing langkung mrayogi sewu-sewu karapatanipun ing rayi tadah wadana dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten kula papak mawi kreta kencana saha ing rayi mboten amiji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu tandha sih tresna tuwin bektinipun ngadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Mandura yai kula wonten timbalan ora usah perlu repot-repot jadi mapak kelawan pun Kakang nganggo kreta kencana apa dene tata upacara ning kaprajan jadi amiji ampeaning pun Kakang kinarya tandha bektinipun kandhang taruna tumraping kadang werda bab kaya ngono mau ora perlu sabab saka pitungane pun Kakang pendak-pendak pun Kakang sowan ning Rejing Darawati tan prabeda pun Kakang kuwi kondur marang Rejing Mandura semono gomong sekala ingkang wis katetepake besok yen tono kula wangsa munggah Yayi Prabu Darawati nganti sanggane para kadang Ndaraka bakal tedhak ning Rejing Mandura icalen sarta icalna jiga kelawan Bekewu Durgama Sangga Runggi Mandura kareng kono kaya dene Darawati matur sembah nuwun tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten lan dadosaken bombong raos sing manah yai kadangku Darawati hiya ingkang salajengipun kepareng kula badhe nyuwun dhawuh wonten wigatos menapa Koko Prabu dene paduka rawuh ing mboten paring kecala ingkang saderengipun
menawi kepareng kawet dari ngangkat tahtu munten kababarno nanging menawi wadi tumraping pura kadang sentono monggo kula prabu kula kanthi manjing salebeting kedhaton kula dherekaken pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndorowati kula prabu Mandura Yai Kresna wonten timbalan ingkang sepisan praptanipun kakang Projeng Ndorowati sayekti nuruti kelawan onenging galih ingkang tan bangkit pinambeng pelakar Puswatara Lama pun kakang ora ketemu kelawan sira yayi penggaling pun kakang ketukulan rasa kangen kelawan kula warga ing Ndorowati matur sembahun tanpa pepindhan siadhara ya manggya yuwana lan para putra sentana garwa uga tansah mangge yuwana kadhang Yayi Prabu Ndorowati berkapaestu maduka Kanjeng Kakang Prabu sedaya tansah pinayunganing kawidadan tuwin kawilujengan Kakang Prabu syukur mangayu bagya sekti jumuruh dene ingkang dungkap angka loro sadurunge pun kakang ngandhake apa to wigatine dene pun kakang mrapta ning Projeng Ndorowati iki nanging ingkang wigati gawok penggalipun kakang ngungon dene nalika pun kakang mrapta ning tapel wates negara Ndorowati oh aduh Kresna Kresna ora nyono babar pisan jebul Yayi Prabu gone minangka dadi songsong pengayomaning pura kawula negara Ndorowati iki pancen disengkuyung dening para kawula. Ketitik Udakara miturut petunganing yayi wis ana pirang warsa pun kakang ora sowan ing Ndorowati. Nembe setunggal warsa ora lagi setahun. Ewa dene kaundhaaning Projeng Ndorowati kaya wis tumpuk matikel-tikel. Nalika pun kakang prapta setahun kepungkur, kahanan Ndorowati ora kaya ngene. Nanging saiki kahanan Ndorowati lah kok beda kelawan setahun ing wis kepungkur. Saya becik saya apik. Kabeh dalan katon resik pinggire tinata wujuding tetanduran-tetanduran ingkang edi lan peni mongko mawa kembang-kembang iki nembung wekasan disawang katon asri lan kepenak kasinggihan Kakang Prabu ing tak kandhake kuwi nalika pun kakang ngancik ana ing Kutagara sadurungipun kakang ngancik ana ing Kutagara pun kakang manjing ana ing Karang Pradesan katon para kawula nggone sayuk rukun tetunggalan manunggal cipta rasa lan karsane ketitik esok maupun kakang nyawang para among tani podo mangkat ana ing sawah lan tegale podo sesendonan sesindenan urut runtut kang sarwa patut mongko podo mikul garu lan lukune Kresna negara ingkang tentrem negara ingkang ayem kuwi katondo yen to kawulane urip mat sinamatan daya dinayan ora kekurangan swiji apa sendon sindening para kawula ingkang nandhakake penggaling para kawula mau katon tentrem lan ayem kuwi dadi bukti lamun Negara Ndorowati dina samengko nedheng ngancik kuncara tegese Negara Ndorowati nedheng ngancik jaman keemasan inggih Kaka Prabu merga emas kuwi pewujudan utawa tembung ke sarwa becik inggih mekaten Kaka Prabu kabeh mau ora luput saka panggulan nang Yayi Prabu Kresna. Wah, Kresna. Kanthi cara mengkono mau pun kakang kok meri. Meri babar kawis menapa? Lho, meri panggula wonten ing praja. Ing atasipun kakang kuwi luwih werda tinimbang Siadi. Nanging gone Maranata marang para kawula dasih, weging pinter Kresna tinimbangane Baladewa. Mula pun kakang tuturana, pun kakang njaluk waraing Yayi Kresna, aja nganti Mandura kalah kadohan kelawan Ndorowati. Saorane kudu iri-iri bandinga piliyo. Mandura apik Ndorowati ya becik Ndorowati katon kuncara pun kakang ya pengin negaraku luwih kuncara tinimbang sing wis tak lakoni saiki Kakang Prabu kasinggihan mekaten namung langkung prayogi menawi sak mangke wonten wekdal ingkang mirunggan pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndorowati tumunten sak mangke kula badhe ngaturaken menapa to ingkang dados gegaranipun dene negari Ndorowati kados mekaten kawontenanipun ya kuwi luwih prayoga ora becik lamun dirembuk ana ing jroning pasewakan. Kaka Prabu kasinggihan mekaten. Lajeng ing salajengipun keparang kula badhe cumadung dawuh. Menggah menawa to wigatosipun dene paduka keparang rawuh wonten negari Ndorowati, Kresna, wonten timbalan. Pelengganing pun kakang kita gereti rada maju ya, Yai. Inggih, kula sumanggahaken. Supaya aja nganti duna tunggap kanipun kakang nampa marang pangandikaning Yai Prabu Ndorowati. Kaka Prabu, purba wasuwun nasta paduka Kanjeng Kaka Prabu Mandura. Hendra hinggang
Puspitorum. Hasiling Samirono Mri Sekar Gadung Renaning Driyo Om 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 Koko Prabu sasampunipun ketingal sekeca anggen patuku lenggah wonten ing mriki Jendrawati tumunten kula cemadhong dawuh menapa wigatosipun dening patuka marang rawuh wonten mriki Jendraka. Duh, Kresna. Ing sakawipun Kakang wis matur kejaba nambani marang ana ing penggalipun Kakang Lawani Suraya Prabu Jendrawati ing ngangka loro. Praptanipun Kakang ana ing negara Jendrawati iki bakal nyatakake marang pekabaran Pawarto ingkang sumebar saindenging jagat nganti prapta talinganipun Kakang. Dumunipun Kakang budhal saka negara Mandura ingkang wigati bakal nyatakake pekabaran ingkang wis dak tampa. Pekabaran menapa Koko Prabu Kresna? Apa pancen kepara nyata yen to kadang-kadang kepara Pandhawa dina samengko ninggal negara ing Amarta mapan wonten ing Saptawarga ingkang wigati bakal bangun candi ya kuwi papan pesarane ing pesareane leluhuring para Pandhawa. Kresna, kabar mau apa pancen kepara nyata? Apa pancen mung kandhek ana ing pekabaran? Upama tenan, apa ana krenteking penggaling ing Prabu bakal semusul marang kadang-kadang para Pandhawa? Lan apa ana krenteking penggaling ing Prabu bakal sakbiyantu lawan bot repoting para Pandhawa? Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang ora bakal keri. Yen to pancen kaya mengono pun Kakang ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Pun Kakang nderek tindak ing Kresna budhal semusul marang para kadang-kadang Pandhawa ingkang wigati bayar biantu marang sebut repoting kadang-kadang para Pandhawa. Kresna, Koko Prabu, apan kasinggihan mekaten udakawi sampun wonten tigang candra kelengganing go dinten sak mangke menika kadang-kadang kula para Pandhawa nilar negari Amarta mapan wonten ing kukira tawu papan pernahipun pesareanipun para luhur Pandhawa. Koko Prabu, malah estunipun anggenipun ingkang ngrayi ngawontenaken pasewakan menika mboten saged kejawen namung anggen kula badhe tata-tata krana sampun nampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Darmaji supados ingkang raka semusul dateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Lha dalah ya yen to pancen kaya mengkono pun Kakang nyuwun lilaning siadi nyuwunin parilaing sira kadangku Yai Prabu Durawati pun Kakang tak nderek semusul marang para Pandhawa sebab tumrapun Kakang nadyan Baladewa kuwi arang-arang sowan marang Projeng Amarta lan Baladewa kuwi duwe kewajiban minangka dadi pangayomaning para kadang-kadang Sata Kurawa nanging Yai rak yo ngerti to legetaning penggalipun Kakang. Siadi ngerti marang legetaning penggalipun Kakang yen to sak temene atiku luwih doyong marang para Pandhawa tinimbane kadang-kadang Kurawa. Koko Prabu, kula sampun mangertos dhateng penggalih Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah,
kanthi cara mengkono pun kakang derek marang tindaking sira yayi ning sadurunge pun kakang budal wigatine apa lha kok dadi para pandhawa padha kepengin bangun candi ana ing Saptawarga papan petilasan sarta pesareaning para pepundhen pandhawa utawa leluhuring pandhawa biyen kakang prabu ujaring para sepuh sami nyebataken tiang sepuh menika kula nuwun sewu badhe manjing kasuwargan menawi peputra sarta sampun kagungan wayah atmajanipun menika tansah mangertos dhateng tiang sepuh ngertos dhateng tingkah laku ingkang sae tata krami unggah-ungguh tata susila langkung-langkung para Pandhawa boten ngicalaken anggenipun sami ngraosi gumlaripun para Pandhawa menika krana pinutraken dening para pepundhen mila sampun satrepipun marmir para Pandhawa menika anyandi Saptawarga menika kinarya sarana anyuwargakaken dhateng para leluhuripun para Pandhawa kakang prabu gandheng leluhuripun para Pandhawa menika sampun boten wonten srana ingkang prayogi nggih namung nyandi papan pesaranipun leluhur Pandhawa saha nguncupaken asta nyuwun dhateng panimarmaning Gusti mugi paring pangapunten dhateng ingkang sampun sumari wonten ing Saptawarga kakang prabu weh ladal jagat dewa bathir jagat pangestu ngoro pun kakang kuwi gumun karo para Pandhawa nggih gumunipun bab perkawis menapa jawab to pitungan Pandhawa kira wis kokean gawean to Pandhawa kuwi wis kokean gawean siji Pandhawa kuwi dadi songsong payunganing para kawula sak negara Ngamarta angka loro sapa sing bakal nyelaki yen to Pandhawa kuwi sejatine utusaning adil ingkang bakal gawe tentrem jagat sawigung Pandhawa kuwi utusaning dewa ingkang bakal mangrurah satru murka wong kang watak angkara budi candala ingkang bebasanipun bebasane dina iki tukule ana ing jagat persasat nganti kaya tukuling suket inggih wonten ingkang duwe kewajiban ngisas angkara murka ya para Pandhawa ewadene la kaya Prabu Darma Kusuma Werkudara Janaka kembar isih kok bermikir nyandi marang pepundene ana ing Saptawarga wah iki lho Kresna iki Pandhawa iki wajib ditulat mongko sira si adik lamun kakangku ya duwe leluhur sing semaryo ning astana Gadamadana ning si adik lamun kakang kuwi ora nate niliki marang papan pesaraning para leluhur malah jarine Praguta talang pesareane Kanjarama Basudewa wis ambrol mergo kena udan mongko anak-anak ratu kok ora dibenake iki piye kok Prabu estunipun kula malah mboten mangertos menawi kakang prabu paring dawuh ing mekaten tumunten kula badhe dandan-dandan wonten pesaren Astana Gadamadana lah kuwi wajib dijadwalke yai aja nganti sak penakmu dhewe nggih perlu tok rantam perlu tok tulis yen perlu ditulis dina iki nek wis Pandhawa rampung padha nyandhi Saptawarga tumulis ya dilampun kakang duwe gawe nyandhi Astana Gadamadana lho ngono kuwi apik mengko rak Pandhawa bakal sak biantu mengko siadi ingkang bakal dandani marang papan sananing para leluhur Astana Gadamadana tegese najan para Pandhawa kuwi dandan-dandan marang candi Saptawarga pun kakang lan siadi ora keri uga melu sarta nulat marang apa yang dilakoni dening para Pandhawa kakang prabu kasih nggih mekaten ingkang salajengipun kemareng kula cemadung dawuh dhateng Paduka Kanjeng kakang prabu lah Kanjeng Kyai Kresna dina samengko sarta tata-tata tata-tata samapta ing gati sawijining diri pun kakang mung kari ngenteni pengendikaning si adi apa mbok keparengakipun kakang derek marang Saptawarga kakang prabu menika langkung prayogi kakang prabu kalian Setyaki kula kanthi lah kuwi luwih apik luwih becik matur sembah nuwun kakang prabu dene kula sampun kalilanan derek kakang pati udawa ora ndak keparengaken derek nanging tunggu praja ih ngestraken dawuh sinuwun nyatanipun menika sampun dados kewajibanipun abdipun pati udawa nadyan kados menapa kula mboten badhe selak namung sembah kula katur pepundhen kula para Pandhawa iya mengko bakal ndak aturake kakang pati udawa nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya kala-kala ki aja kok mung Setyaki tok to Kresna kala-kala ki udawa dijak mesake kakang pati udawa ki pendhapa ming kon tunggu praja pendhapa ming kon tunggu praja mbok ya ora ketang sepisan pindho dijak men seneng atine men weruh kahanan ngono men weruh kutha sing apik sing becik-becik mangke wekdalipun wonten piyambak kakang prabu ingkang langkung wigatos
kula lan paduka Kanjeng Prabu rumiyin ingkang bidal wonten ing ngukira tamu wonten ing Saptawarga niti priksa kadang paduka para Pandhawa inggihipun mbangun candi Saptawarga Prabu ya wiwuh prayoga Kresna sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong purdha kula rek kagiri kiri runanggana magawi gelari rawang-wang ong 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 dereng ngantos bidal tuwin mandhap saking dampar daya-daya prapta wonten ing Saptawarga dadak sakoling mangke kasaru geger njaba pek ngarsa tamipun kasih bambu namu apa to kang dadi dalurane ora ana macan rangke gajah meja saka wandilan kejawi namung wonten satunggiling nalindra gagah pideksa godhek wok simbar jojo ingkang mantun mancat pancriti minggah datulaya suwan ngabian tur ngesaning sanuting Durawati dadi kemangulu jering pangandika ingkang sanggane para kawling sampun gantung sepoe kanca pihak-pihak ana daya minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan Thank you.
Sinongpati jagat hinari among Mbak Lumembak Ombak ing samudra tambra kanggeng awita dedenceng dencengan oh Koko Prabu nggih dereng ngantos ingin rayi lan maduka Kanjeng Koko Prabu nilar projeng Ndorowati menika wonten satunggiling nalindra sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan nitik busananipun menika nalindra nanging kula nuwun sewu udawedananipun teka kados mekaten rikmanipun ngore modal madul tumumpang pamidangan kiwa tengen mangka nuwun sewu gumbalanipun kados mekaten Koko Prabu wah jan ning arep dikaya ngopo iki Ratu Kresna iki Nalindra timbalana apa wigatine yen pancen wigatine iki kok becik si adiku tulungi Bolongsono nang yen mung bakal mbebutek banyu bening kanane Negara Ndorowati aja melu-melu larake njaba Nalindra iki Koko Prabu lenggahing lempur ayugi yo malah kula waspadaken menawi dipun jejeraken kalian paduka kok radi mirip Koko Prabu namung lulun sewu bringosipun Koko Prabu ngengkir kawon kandel ora macem-macem lho kaya aja sembrono kowe ya apik-apik aku kok dijanjeni ratu kaya ngene kok padake mirip iki kandhe piye Setyaki mboten dawuh apa rumangsamu aku karo ratu iki padha ngono piye kok Yai Prabu Kresna ngandhake kaya mengkono menawi saking wingking jebles wila sajai kau jauh ngetek seranggo nebu sakuyun pidak jempol podo armino haru bolo dewa apa podo utawa wah ngimboten menawi coro kulo nge tetep giagasin wun manduro lah Kresna ilo utawa ilo iso ngandaki si gagah aku ini seneng aneh ratu kok madam-madaki apa anggapu aku kaya selek-eleknya menung seno Koko Prabu lenggah yo kulo tak ndangu Nalindra menika yo sarmu kisana sampun kinten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Westmaster Arca manik sejati ning alam jagat kang tinuding sinuwun menawi paduka dangu kalian jasad kula-kula menika Nalindra saking lho kok saya gedhe kula menika wingking saking negari terbelo suket iya isuk dimestani dateng kula menika Prabu Sosro Darwin iya kula menika Prabu Sosro Darwin nami sepuh kula Sosro nami alit kula Darwin dipun dadosaken setunggal Prabu Sosro Darwin ugi Prabu Lokadenta Prabu Lokadenta iya kasinggihan mengaten ugi wonten kemestani kula menika Nalindra jejuluk Prabu Kronorandra menika nggadahi dosa nama dosa 10 nama wis mestani milo menawi kula menika mboten memper nek nami kula kathah Lokadenta nggih Denta Wisata nggih kula menika tautate dados utusan wisata wonten ing pundi-pundi papan mekaten sinuwun sadèrèngipun kula dados Nalindra kula menika utusan
Wisata wonten pundi papan? Mila nami kula Prabu Denta Wisata. Inggih, inggih. Ugi Prabu Wisata Muka. Inggih. Pi Prabu Wisata Muka. Ugi Prabu Muka Raharjo. Ora iku mung disambung-sambung kaya nek Udawa wonten dawuh. Kae lho, tetembangan Nagasari ayo ri rina wengi ngono kae. Rumahku mung tiru kuwi jenenge. Mboten kula saestu menika ing paring tiyang sepuh kula. Inggih Kisanak Prabu, kula nyebatipun monggo sastra nggih saged, Darwin nggih saged. Oh ngaten. Kula nyebatipun Prabu Lokadenta kemawon. Sae, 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 sae dados. Nggih, Prabu Lokadenta kasinggihan mekaten. Kuwi gatosipun menapa? Lulun sewu. Menapa kula sowan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna? Mboten wonten kalih. Kula ingkang namipun Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, dalan aing. Iki guyu kok mung cekak men. Terus mecucu-mecucu. Panjenengan Prabu Kresna? Inggih, mila mekaten. Wah, ada. Nah ingatan boten klien tuang gen kulo soan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna. Amargi kulo meniko gak ada wigatos. Mungkin wigatos kulo meniko boten bain-bain. Inggi wigatosipun menopo kacarios. Sawatawis kulo badi tarios sinun. Negari kulo terbelo suket meniko ketaman Welaing Jawoto. Ketaman Pekebluk. Ketaman Pekebluk kata poro kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing sami kapraloyo. Sonten sakit enjing pecah, enjing sakit sonten gesang, sonten sakit enjing pecah. Inggih. Tetanduran boten saged tukul saengga negari kula menika kekirangan sandang bugo. Pekasan gesangipun poro kawula sami poyang payingan nungsang puyang numbuk bentus sami luru papan pendelikan krono negari kula ingkang taman Welaing Jawoto menika kula wau sawijinipun dinten kula lampah topo kula topo wonten ing guwa cerme. Topo ku. Iye. Mriku wonten selo ingkang naminipun Selo Pamiyoro. Koko Prabu. Wis ben nengke wae kok nek aku jeleh tak larake metu engko. Ya Ratu Edan kok sowan ning Darawati. Wontene mriku kula topo lenggah sedheku mari kelu mirengake Bu Guru. Kula sedhakep salut juga nutupi baban hawa songo ngeningaken cipta mboten nyawang napa sing perlu kula sawang kula merem kula mboten mambu napa-napa sing mboten perlu kula ambu ngoten kula nglampahi poso nalika semanten dungkap topo tigang dinten kula menika entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling wonten ing Karna. Dewa saking pundi duka kula mboten ngerti. Dewa niku mesti saking kayangan. Sampeyan niku pertanyaan ya aneh. Dewa saka ngendi napa wonten dewa saka Jaya Nangun mboten wonten. Inggih. Dewa niku mesti saking kayangan. Lah sampeyan niku nek takon dewa saking kayangan bisiki wonten talingan kula. Luruh pangandikane alus anuju prana. Ngendikanipun dewa kados pundi cobi kula kepengin ngertos. Ora iki sajake Kresna iki ya seneng iki. Mbebeda wong rada edan iki ya seneng. Ong ilahing. Menika ngendikanipun dewa. Inggih. Mastunama sidam sekaring bawana langgeng. Ong ilahing Sekar Mayang. Lah menawi ngagem Sekar Mayang menika sanes dewa. Sinten gomblo. Penyanyi jaman rumiyin menjelaskan hati ya.
Kresna kula wonten mari ngadhawuh. Wis aja tok tanduki, iki tak larake njaba. Mangkir yen kok Prabu, panjenengan menika ngganggu kamardikanipun tiyang. Mboten kenging. Menika Nalendra betah kalian kula. Ong, ilahi. Prabu Lukadanta, Prabu Darwin. Juga ronggonira tapa. Ingsun dewa saka Surabaya, ngaten menika. Suralaya. Wah nggih, medalipun Surabaya. Oh ngaten nggih. Ingsun dawuh kelawan jeneng kita, negara kita bisa waluyuk. Temah jati, jati temah mulya. Yen to negaramu tinunggan. Tinunggon apa tinunggang? Tinunggon menawi kedangon lajeng dipun tunggangi. Kresna tak larake metu. Sabar kok Prabu sabar. Arang-arang lho dayuh ngaten menika. Menika ngremenaken lho. Kowe iki ratu kok malah seneng dolanan wong edan. Iye kajengipun. Tinunggon, tinunggon inggih menika ingkang sinebat Sekar Wijaya Kesuma. Sekar kuwi kagungane sinuwun Prabu Kresna. Wis ngono wae Darwin. Ulun kundur makayangan. Plopok wonten niku. Terus enten angin gedhe. Dewane wis munggah teng kayangan kula jugar anggone tapa. Tumuli kundur wonten negari panjenengan. Eh, mampir warung riyen. Wong tapa niku ngelih. Sasampunipun tuwuk tumuli kula wangsul lajeng kula tanglet-tanglet abdi saking negari Tarblo Suket. Negari Ndrawati menika mapan wonten ing Nuswa Jawi. Tumuli kula nuwun pangapunten lajeng nyabrang Anggegana wonten ing tanah Jawi. Ngambah Dirgantara. Nggih, ngambah Dirgantara tumbas tiket. Nggih. Dumugi tanah Jawi tumuli kula madosi wonten pundi negaripun negari Ndrawati pun kajengipun sampun sampun gagas negari Ndrawati. Sanalipun paduka panggihan paduka sinuwun Prabu Kresna mila wonten sekolah laring penggalih sowan rungso paduka sinuwun Prabu Kresna. Mugi keparang ngampil wujuding pustaka jaman nopo niku. Oh, kleru we, syukur we. Kleru tiyang menungso menika kedunungan ino lali salah. Apes lan mati ingkang terakhir melek. Koko Prabu kepareng paduka badhe kula larak. Sik Setyakiku sik nengke wae sik. Iki sajake kresnane ya seneng kok iki. Iki menika nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma. Sekar se menika tegesipun ora usah diartekke, ora usah diartekke. Oh iki, mergi kula menika pinter sanget ngartosaken. Yo ning ora usah diartekke. Iki matur sembah nuwun. Menawi wonten panilah badhe kula artosaken. Ora usah diartekke. Iki. Kok Prabu mboten kenging duka. Ngadepi tiyang kados mekaten menika kudu sabar. Nek sabar atine malah seneng. Oh, dadi negara panjenengan menika kedadipun tenggani Sekar Wijaya Kesuma. Iki. Sekar Wijaya Kesuma menika sampun mboten gadhan kula. Lho, panjenengan sampun goro. Panjenengan sampun goro. Sak jagat pramudita rat kuwale. Sak jagat rat pramudita. Kula menika remen menawi kula walik. Mergi nek ora diwalik sengara entuk. Wah, edan tenan. Dayo kok werna-werna. Sak jagat pramudita rat menika sampun sami pirsa bilih Sekar Wijaya Kesuma menika kagunganipun sinuwun Prabu Ndrawati. Mila menawi panjenengan badhe selak, menawi panjenengan badhe kumbi, panjenengan badhe paring pangandikan nek menika sanes kagungan panjenengan menika sedaya tiyang menika mboten mitados. Sak menika sampun kula aturaken kadang kula sepuh. Lho. Tegesipun Sekar Wijaya Kesuma sampun mboten kagungan kula ning ingkang beto kadang kula sepuh. Kadang panjenengan sepuh. Inggih. Wah repot menika. Kadang panjenengan sepuh menika yuswanipun pinten kok ngagem tembung sepuh menika kok sepuh banget. Wis tuyuk-tuyuk dolenakoni wong tuyuk-tuyuk niku paling boten wis celat, budek, beser. Wah. Ngrekoso menika.
Panjenengan sampun ngino, kadang kula sepuh sak menika lenggah wonten pengeran panjenengan. Ingkang suwantenipun sroan ya. Inggih. Naminipun sinten? Prabu Baladewa. Widyan. Prabu Baladewa. Inggih, kula nate mireng Prabu Baladewa menika nalindra galak. Menawi boten dipun rante. Kok Prabu sabar lho, wis ben ora apa-apa. Ku anggape aku ki kirik apa piye? Kok jur anggape anggere galak kok dirante. Pun panggilan kula menika menawi galak dipun berangus. Kaya dipun rante. Menika rak sono. Ha iya. Lah ingkang dipun ngendhaken kadang kula sepo. Wah, nyuwun pangapunten. Kula menika gampang maklap pikiran kula menika sok ilang. Nggih. Lah nek ngaten kula tak nembung kan sang Prabu Mandura, Prabu Baladewa. Lah monggo mulai badhe nembung kan kadang kula sepo kula semanggaken. Kok Prabu? Piye? Sekarujo kusuma lak wonten asta panjenengan to? Lah karepe menika wonten ingkang nyuwun ngampil. Kembang apa to? Kok Prabu? Rak kula wingi sampun kula caosaken panjenengan to. Lho kusi to, kembang apa? Wah niki mboten kompake teng mriki niki. Sing siji gawe sane po sing siji ora tanggap niku jenenge panggunge rusak nek sane ngaten niki. Niku won mboten masuk kalian napa sing dikersake Sinem Prabu Darawati. Kudune Sinem Prabu Darawati nu paring pangandikan Koko Prabu wong tering kersakaken Sekar Wijayakusuma. Sinuwun Mandra terus tanggap sapa wonge? Ngoten lah kok niki kok lak dek kapan? Lak apa? Niki tegere mboten Kang Sen saderenge. Benjang malih nek ajeng pentas niku nek pas maem nika Kang Senan. Ora sak penake dhewe, Koko Prabu. Dinten Setu kala wingi nek kula masrahaken Sekar to. Oh iya, iya wis tak tabur ning ngersaning. Saryane Kanjeng Rama, sanes menika Sekar Wijaya Kusuma. Kembang Wijaya Kusuma, inggih. Rak wis tak samula caosaken Koko Prabu to. Lho, apa iya to? Lho, tak singgahke ngendi ya? Mengko gak aku lali, wah iku mengko pusaka lho. Lah menika wonten ingkang badhe ngampil. Sowo. Prabu Darwin menika, inggih Prabu Lokadenta menika. Arga ngapa? Badhe kinarya tumbal wadal negaring terbelo suket. Koko Prabu kedah pari wangsulan. Weh lah dah, lah wangsulane Kresna. Sri Baladewa Narpati Tuwinares. Tuwinares swara Kresna kalangkung. Kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Ong. Ong. Jenengmu mau sapa? Kula Prabu Lokadenta. Prabu Lokadenta. Iye. Panjenengan lek nomor mripatmu yen pancen kowe tepung karo aku Prabu Baladewa. Wala edian Prabu Baladewa. Wah, Prabu Baladewa. Nuwun sewu awakipun kok warninipun jambon kados mekaten. Iki bule. Oh, sami kebo, kebo cengelmu kuwi. Iki menungsa dudu kebo. Kok Prabu sabar lho. Ya wis ben. Kuwi senengane nggo dolanan wong edan. Aku ki ora tau betah nek dolanan menungsa suarane kaya ngene. Aku tak takon karo kowe, kowe gage wangsulan. Kowe mau nyilih Sekar Wijayakusuma ya. Iya. Aku apa? Negari kula ketaman pegebluk. Saged waliyo nirmala Temajati jatuh wamulya menawi matur nyuwun pangapunten kula meniku nembe watuk. Watuk kok kelayapan tekan kono-kono. Amargi kula menika dipun sambati dening kawula sak negari ing terbelo suket mila kula nadyan watuk kedasowan wonten negari Ndorowati. Kula wangsuli negari kula kedati mboten kitang namung sekedhap dipun tenggani Sekar Wijayakusuma. Terus kula nyuwun ngambil sinu. Aku tak takon karo kowe. Aku tepung karo kowe lagi bisa niki. Negaramu wae aku ora ngerti papan perai menyang ngendi. Nek warnile wujude pusaka Sekar Wijayakusuma, nek aku menehake marang kowe. Terus tok go bali nek negaramu terus lek goleki piye? Coba nek upama kowe ngapusi karo Baladewa, kembang ora tok balekke padha karo aku kelangan kembang Wijayakusuma, ngerti? Mulai saiki ngene, ayo aku jaken ning negaramu sik. Aku tak ngerti dalane. Nek sak ngerti dalane aku bali nene kowe melu mrene tak sili kembang. Aku ora bakal lowel. Waduh dangu menika. Dangu negari kula menika tebi. Negari kula menika tebi sangat. Menawi dipun netang melampah menika udah kawis 6 candra nembe tekan. 6 sasi inggih.
Ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Nek kowe gelem ayo tak jak ning negaramu sik. Mengko nek tekan negaramu aku ngerti dalane, sekarang Joko Sumo tak paringi ambil karo kowe, dadi nek upama aku ora balekke mengko kowe tak jupuke kembangku ning negaramu. Ora jenenge adil to kuwi. Jenenge apik to kuwi. Nggih. Nanging kedangun selak telas kawula kula sami pecah ketaman pegebluk perkara mati kuwi urusanmu. Sing baku aku ngerti omahmu dhisik. Waduh, repot iki. Naing atus lalat jengkulu ke tengah disini seranane mengkono kuih kuih itu om gelem apa lah ayo tak jalan negaramu sih nek aku ngerti negaramu engkau sekarang juga aku semua tak paring ke kuih dan tidak umum aku nambalik ke aku nusul neng negaramu enggak aku jubuk kembang kuih ngono kuih dangu meniko suwe luweh itu duduk perkara ku neng sing wigati aku percaya karo kuih kuih tak paring ngambing kembal nek ora gelem balik sike karo aku neng negaramu tau nono windo nono ora bakal tak paring ngambil karo kuih. Wuluh, nah ingatan melalui kulomboten pun paling ngambil tegas kulo wangsul wonten negari kulomboten betul sekarang Joko Sumo kulo badit pun cacat dening para kawula ngopo kok malang krik ngopo kok malang krik ngopo nyun mampunten namung gatel bokong kulo tak kira arwani karo Baladewa mboten namung samangke saenipun dipun paringaken sak menika nek saiki kowe njaluk ora tak paringake menawi panjenengan mboten maringake paribakso kulo ngrodo paribakso piye paribakso kulo ngrodo paribakso. Kowe arep ngrodo paribakso karo Baladewa, iya. Kowe arep mengso karo Baladewa. Kowe tak ngerti kondange Baladewa urung? Iya. Sekedhik-sekedhik sampun ngertos. Aku Narendra ing ora ana sing mani karo Rata Pandra Prabu Baladewa. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Aku ratu sing galak dhewe sak donya. Sapa sing marai karo Baladewa? Siji mesti lara gedhe mesti tekaning pati. Arep pengen mudhar. Arep pengen mudhar. Ora plentas-plentus saya wangsulan. Karena ini mudar, nek karena mudar, ayo makso boleh tiba supaya maringake kembang ujung semua. Nek aku kepengen penak uremu Bali, yo rasa malu-malu perkoreki Bali. Menawi kulo wangsul, kulo baditi pun surai dening para kawula. Terus kalah cacak menang cacak nadyan ketawa pecah wonten negari Ndorowati kulo kedang rebat sekar wijaya kusumo. Tekesi kulo badhe rebat sarana peksa bagus, bagus tekesi ratu sing wani, ratu sing kendel. Ratu sing ora jireng getih wedi mati. Yen panjenengan nantang karo Baladewa yo. Neng endi papane wong neter katidayan. Kowe iso ngalahke Baladewa boyongan sekali Jawa Kusuma. Kula antri medal Jawi. Kula tenggo wonten ing Jawi. Tak enteni Prabu Baladewa aja nyepelekke Prabu Darwin yo luka dento. Sinuwun Ndorowati kula nyuwun pamit. Jane si adik iki ana ratu wis kaya ngene wujutane mongko nuwun sewu pikirane ora ajek tembunge mencamencil kok rumangsaku ya seneng banget malen kok Prabu tumrap kula malah Nalindra menika saged dados panglipur manah kula kula mboten badhe srengen dhateng Nalindra menika kala wau malah sak mangke ra dilega raos sing manah kula krana kula aben utawi rembagan kalian Nalindra menika kala wau nadyan mboten gathuk nanging wonten manah kula ndadosaken bombong tuwin remen wah kuwi senengane kaya ngono kuwi hah aku dhewe ora kuat ngampah karo ratu sing sowan yen ratu sing sowan kuwi ratu apik-apik ratu becik ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh ngerti basane wong sowan Nalindra
seneng-seneng wae aku ngruwokke. Nek ngruwoke wong kaya ngene iki rasane kaya mangkel. Apa ora ana menungsa liyane sesuwane negara Ndrawati kok dadi ana menungsa sing kaya ngene sing wani sesuwane negara Ndrawati. Wong nyatanipun wontenipun menika wong jengdreng dayuh kok milih-milih menika ora iya mboten saged to. Dayuh menika manut sing teka ora kok kudu milih-milih. Dayuh menika werni-werni kok ora. Lha iya. Mandura ya sok kaya ngono kuwi. Ketekan dayuh. Wah, ngasko jam 7 esuk nganti tekan jam 1 awan. Rembukan ngalor ngidul entek-entekane ora dadi. Kuwi ya kerep ning ya ana sing lagi teka sedilo wae. Wis langsung disarujuki malah terus ninggal apa-apa. Inggih, Kakang Prabu. Panjenengan kabeh iki ya dewe-dewe. Inggih. Ngestaken dawuh. Menawi tetelo mengkaten Kakang Prabu, monggo tata-tata tumli budal wonten negari ing utawi ing Saptawarga. Yo. Sarangan kaleng kang rayi Setyaki wonten timbalan utawa wonten dawuh. Budal ngampun dosa ing sun kundur ngedaton. Wonten parmatal pasilan. Setyaki wonten timbalan. Gawinan tentrem negoreng Ndrawati undurno Prabu Loko Dento. Iya Prabu Sastra Darwin. Iya ngistahkan dawu. Ojo kaya bocah cilik Dimas Nggarep Boruji. Kalau nonton ngistahkan dawu dan pamit madal pasilan. Sing hati-hati ojo kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawu maneh. Purno gatin yang pananggilan. Sanu tasuk undur ngedaton jelok sangking dampar kencono kinapit gambaran gading. Kadirakan sanggian yang perumban cedi. Manggung ketanggung Joko Paloloro. Ingkang sampun ngampil upacaraning ing prabun nalika semanten tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ngirang penggaling sang nata wau.
dan mohon cara ikinan lir kekonang suram sorot ikan badan koko merabu estunipun rumau jibek raus yang mana ibu ning rayi ngamarto krono sampun sametawis sanggen kula miwiti ambangun candi papan besaranipun para leluhur iwadine pendak-pendak winangun wewangunan tansah gempal duwe nambrul satemah risak padha saknalika koko prabu menika saking dayanipun menapa menapa sak mangke Pandhawa kirang nyuwun ide panilaing para pepundhen leluhur menapa wonten syarat srana sanesipun Koko Prabu mugi parengga paduka paring dawuh Kresna kakangku ya mung Kresna ing minangka dadi Surya pepadhanging para Pandhawa mula perkara iki kangge paringa dawuh apa pancen kudu kurang sesaji sarta apa pancen ana syarat liyane Koko Prabu kemarin lamba Barono. Ih, Yai. Estunipun menumpang sampun madu kau dawakan menikah ingkang rokok sampun tanggap. Namung semanteno, kulon pun sewu. Kalapatanipun moro Panduang dipun namangun menikah kalau wau krono mboten anganti pusoko negari Ngamarto. Inggih menikah pustoko jamus yang jimat limo sodo. Krono menopo Pandu menikah mboten seget pisah. Kalian ingkang winastan pustoko jamus limo sodo. Milo sak mangke mugi parengo langkung rayogi utusan dateng piranganing para putra menapa punggawaning Pandhawa ingkang kapitados sumados amboyong pusaka saking negari Ngamarta wonten ing Saptawarga mriki Yai Darmaji miyat langeng kalangguan agar pandan moncar Kong tinon ler kekonang surm sorot titan badeng kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng antos paripusami mbal wacono kasaru katrenjo swanipun sang Dyahayu Warasikan dia kanyo kagiat sang yo para Pandhawa Kuna bata mira ingsun priyatin waspoko mice Oh,
Raja Yutama ngambararum ngambararum Sang Kusuma ngambararum Sang Kusuma ing Wura Sri Kandi sowan tanpa tinimbalan Yayi Eneng mari gawe apa. Wah, Janaka bojomu sowan Eneng apa? Wura Sri Kandi Yayi Murugage matura. Sewu-sewu kanempatanipun ingkang rayi tadha watuna Kakang Prabu. Nalika semanten kula kadhawan supados jejagi wonten garing amarta angrencang dhateng Kakang Mbok Ayu Wara Drowati. Anggripun ngreksa praja ing amarta tumatan mboten ngertos sangkan maranipun. Sawanipun putra Waduka pun Gatotkaca anggripun ngaku dipun utus dening para Pandhawa supados ambo yang wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Nanging raos Supriya wonten telenging manah kula tumunten Gatotkaca kula tututi saramunipun kesempatan mboyong pustaka. Tumuli kula dawahi jemparing Kakang Prabu ical wujuding putra Waduka ing mringgo ndani. Wonten satunggiling wanita ingkang mantun nyedra pustaka jamus kelima sada mugi andadosna kawuningan paduka Kanjeng Kakang Prabu ing amarta Kakang Prabu. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulukir moyak mayik Kakang Semar teko sira sowan mungko ngaturake sawijining nom-noman iki sapa Kakang? Niki wau rawuh teng Karang Kadempel sareng kula dangu panjenenganipun sinten? Aku nami Bambang Priambodo. Bambang Priambodo nggih. Piyambakipun kepengin ngawu Sudarma sareng kula tanjihaken ngendikanipun atmajanipun Ndara Janaka. Ningkang ibunipun sinten? Priyambata namung saged ngaturaken duk nalika semanten Ndara Janaka madeg Brahmana peparab begawan ciptaning para dewa sami angganggu damel kasutapanipun Ndara Janaka. Tumunten nalika semanten jibeg bebeking galing Bathara Narada wekasan Narada tumunten malih kados dene wanita ingkang sulistyaing warna. Bathara Narada nampi soting Sang Arjuna inggih begawan ciptaning wekasan gerbini kaya sak tataning wanita. Tumunten kuwataken jabang bayi dipun paringi namipun Priambodo. Niki putra pujanipun Bathara Narada ingkang nampi sotipun Ndara Janaka mila lajeng kaaken bilih menika atmajanipun Ndara Janaka. Arjuna, apa pancen kaya mengkono mungguh bener lan ora naturing Kakang Semar? Wah, Janaka Murugage, bocah iki tampanen yen panjenengan iki dadi anakmu Janaka. Pangwangaruna ati netrane nganggo rapo ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiyang manah engkung sumenggem guling ing apa pancen kepara nyata kowe ngaran Priambodo? Inggih Raden, kula namipun Priambodo kowe linairake dening Sang Resi Kanika Putra duk nalika nampa soting begawan ciptaning nukun kasinggihan mekaten ditepungake wae aku Raden Janaka ning aja agahan kowe tumuli
rumangsa gedhe, rumangsamu ndak aku putra. Sing jeneng anak Janaka kuwi ora nate semende marang panguwasaning wong tuwa, nang tansah nenggone tembung opor bebek mentas awake dhewe ing kengongko sepisan dening kengongko loro. Kepengin ngaku dadi putra Janaka ora gampang. Ora mung waton bisa nyaritakake melawan lelakone duk nalika lair ning alam padang, nanging kudu iso labuh-labet kelawan Janaka priyambodo. Pusaka ngamarta lan pustaka jamus yang jimbat lima sodo ilang. Yen pancen kowe bisa manggihake pusaka, mesti bakal ndak aku putra kelawan Arjuna. Nang yen to kowe ora bisa nemanake pusaka, taunana windana kanthi pawadan apa wae aja rumangsa dadi anake Janaka priyambodo. Anak kok senengane ora ngakoni, mesti gawe ngrekasane priyambodo. Mboten ngaten Koko Prabu, supados tumangkar budinipun kinarya pamecut dhateng raosipun priyambodo. Supados sak mangke upami saged manggihaken pustaka jamus lima sodo, menapa mboten sami kemawon madhangaken lampahipun para Pandhawa. Wah, muga-muga ora tatu atine anakmu priyambodo Janaka. Den prayitna semore resika balik titiyoni gandayani siwa Semar kudu menyang ngendi nggon kungupaya kalawan pustaka jamus kliwa sodo. Sampeyan iku satriya babaran kayangan lho Den. Sampeyan iku mboten kaya sebaene titah lair, ning lair sampeyan iku enten kayangan tun dasare sing gembol. Sampeyan iku mboten kok sak lumraing menungso. Sing gembol sampeyan iku dewa, kami tuwaning kayiwangan nggih menika Puntrada. Lah ning perkara kaya ngoten kok sampeyan sambat. Lah niku tumrape kula dadi pamecut. Anggen sampeyan duwe niat lan krentek pengin diakoni putra dening Ndara Janaka. Ampun dianggep Ndara Janaka niku nolak karo sampeyan, ning niku dadi panggasah pangungkaling jiwa tumrap putra Janaka. Mangning kecipta sampeyan, mangresiki ati sampeyan, muhung nuwun dhateng panguwasaning dat kang murwengdat. Muga-muga entuk pitutuh teng pundi sampeyan ajeng goleki wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sedo Ndara. Ning Taman Sari Negari Ngemo Imantoko Sang Dewi Mustaka Weni ing puskasem badan nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sodo kasingetaken madaning taman. Ucap nalika semanten nedhengipun lenggan kagiyat kadra kasan dhewe mulat sowanipun Sang Priyambodo. Thank you.
tolaruto saking kudo sang koro kolo yang namoto so sang Sri nyon mangapunten menikah toko wonten satu ngiling satu yang melepet wonten yang teleng taman negari mau iman toko raden menyerahan sinten dipun tepangaken kulo menikah nun sewu satu ngiling titah kliang abur kanginan mendung ke baratan yang mundi tapan dunungipun inggi menikah papan pernai ngasal mulu bukanipun yang ngabdi penjenengan sinten nami kulupun Bambang Priambodo Gusti Ayu penjenengan sinten batu-batu nami kulupun Dewi Mustaka Weni kulupun iku kadang noto yang ngomongin toko kadang ipun taruno sinuun merah bubu miloko wonten menapa raden tidak penjenengan rawuh wonten yang nama negari ngomongin toko mugian datus neng kawuningan Gusti Ayu krono menopo ingkang kula padi sak mangke dumunung wonten ing taman sari negari ngowi mantoko panjenengan upaya menopo wale-wale menopo destun temen gesang kula wonten ing alam padang ing atasipun kula menika linairaken wonten ing jagat teko kula badhe ngawau dateng Sudarmo kula iwadene kula mangke dipun paringi utawi kadawan sepados netepi dhateng kewajiban ingkang sak kalangkung ngawret menawi ngantos kula mboten kasembadan mituruti menapa ing dados ngendikanipun tiyang sepuh tan murungo kula mboten badhe dipunaken dening tiyang sepuh kula inggih Sudarmo kula mongko nyatanipun menawi kula mboten dipunakeni dening Sudarmo kula bebasan wastra lungset mungging sampiran sarah mungguing lautan mboten badhe wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada. Kula ingkang saking menika menawi mboten saking pambiyantenipun jengandika sang dewi. Sak mangke mboten badhe kasembadan panjangkanipun ingkang abdipun priyambodanipun saged winengku putra dening tiyang sepuh kula sang dewi. Kula ingkang saking menika nyuwun kanthi sanget paduka Gusti Ayu kepareng wami tulungi dhateng jasad kula Gusti Ayu. Tolaruto saking godo sang kuru kulo yang namutu so sang Sri eling-eling atmojo matu kulo bila datang muka lamun kebagusane tan prabido kelawan ingkang romo duin gadai doyo kekiatan ingkang saged nelo akan dateng manaipun para wanita naliko semanten dangu sang Mustaka Weni anggaripun amandeng netraning sang Priambodo kedep tesmak satema kapanduk bedoring katresnan luluh penggaling sang Dewi Mustaka Weni sigra nyeket tunggaling risang Priambodo atau teman sarang jengan dikoratin menika paring dawuh ingkang kathah-kathah ramban maduka menika umami yang kula cunduk akan datang lampan menika kula ingkang lampahi tan murung aku lagi badi anggeran terus kados penggali penjenengan milo saking menika Gusti Ayu keparung ambe bantu datang buat repot kula kula nyuwun nganti sangat penjenengan paring dawu resakan menopo mangke menawi kula saged ngaturaken tentu kula badi ngaturaken Gusti Ayu kula kinen ngupaya wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sodo mongko nyatanipun mapan wonten ing mriki mugi parung amaringaken dhateng kula menapa ingin dados lintunipun kula sagah nglintoni batobat kaneng kangge kula ngurubat pustaka jamus lima sada menika awrat wirung lintanipun inggih kathah awrat sami sabobot kaliyan pustaka jamus lima sada sabobotipun kados pundi menapa paduka raden sagah nampi dhateng paswitan kula paswitan kados pundi batobat raden menika sampun ngapanduk beda ring tresna kula mboten badhe serak sekawit jengan dika rawuh wonten ing taman sari negari ngimbu mantoko wiwit menika kula tumuli nggadahi raos sengsem dhateng jengan dika raden kula aturaken pustaka jamus lima sada nanging kula aturi mlujengaken dhateng jiwaraga kula wit menawi katenengan Kanjeng Mbok Prabu tertentu kula dipun pejahi mila
kalau tinimbang kalau mangkin pecah wonten negari memang toko kalau atri boyong datang kulo kalau atri nampi pasuitan kulo boten kitang dibun atau saken juru panebah pasarian kulo nderek raden kulo janji kan paduka Gusti Mustaka Weni. Pun beli batu koratir, sak pun kebarang nampi dateng kulo. Nggih. Lajeng sak mangke maringi pun menawi pustaka sampun kula taosaken dateng jenganti kotan Wandi. Nuwun sewu mangke menawi wonten kadenanganipun dening Sinuhun Prabu Bumiluka tartemtu kula badhe dipun mejahi. Mila kula nagih dateng janjinipun Raden Priambodo. Kula aturi manjing wonten ing kalpika. Panjenengan badhe kula boyong wonten negari kula. Ingkang Rama mboten nampi dateng pisem aswitan kula. Panjenengan mboten tinampi maswitanipun dening Kanjeng Rama ateges Kanjeng Rama ugi mboten nampi maswitanipun ingkang putra pun Priambodo Gusti Ayub. Matur nuwun Raden, matur nuwun. Sumber linlu bumi kuncing kumaludo guntur ketup ing lumban yang opo mungkin datus nengau ningan Gusti kemarin lo muncat ngosomatu kok Gusti kulengking sinuun yo iya maliku semanten Gusti Ayu Mustaka Weni samun kemarin guntur wonten ning taman negari ngoy mantoko aku ya wis kena kabari yen to Mustaka Weni wis kelakon dusto opo stoko jamus yang jimat limo soto. Saiki piye, Pak? Mugi andados neng kawulingan wonten satunggiling mriya ingkang mantun gebang satemah kawasa ngrubuhaken bebeteng jiwa kawanitanipun ingkang rayi. Pustaka Jamus Lima Sada dipun aturaken dhateng satriya menawa menika kala wau lajeng Sang Dewi Mustaka Weni samangke kabuyung dening satriya menika sinuwun. Wah, jan. Lha kok dadi Mustaka Weni kaya ngono iki piye? Sampeyan kok ngapura anceng ngajeng lho. Iya. Aku bakal kondo karo kowe Petrus nggih. Gunku mlayu saka negara iki mau mantoko binujung Prabu Bumiluka. Nggih, lajeng. Aku titip pusaka. Pustaka Jamus Klima Sada. Lah terus panjenengan ajeng ndak pundi? Aku tak metuke Prabu Bumiluka. Oh nggih. Aturno marang punden Pandhawa lan matur yen to Priambodo bisa ngrebut pustaka Jamus yang jimat Lima Sada wis terus nggih.
jarine pustaka James Lima Sada iki sapa sing kedunungan, apa sing dijangka iso kasembadan, sing digayuh bisa kalaksanan. Monggo dina iki aku nggawa pustaka James Lima Sada, apa ya tak go lunga apa ya? Tak gone lunga. Aku ngono ing dalan tapa sedila nyipta njaluk lan pustaka James Lima Sada nek pancen dayane ana. Aku pengen dadi apa-apa mesti kasembadan. Nggih. Heeh, wis esuk, heeh wis. Wis cacak menang cacak. Mumpung Pandhawa ora padha pirsa, wis ben takokke ya wis luweh sing baku ak cobane kekuatane pustaka James Lima Sada. Satrio bagus takon marang aku Bambang Priambodo kowe sapa Prabu Bumiluka ayo kowe mboyong adikku mustaka weni apan bakal tak mutekke ora butuh duwe sedulur turase mungsuh kowe bapakmu kudu tekaning pati moro gagi paten ana Priambo ah lakon panjang kamu. Kowe bisa macak mungsuh Priambodo Kanjeng Rama kula ingkang sampun saged ngunduraken pustaka James yang jimat Lima Sada Kanjeng Rama. Priambodo ingkang wis pancen mbuktekake yen to putra Arjuna. Yo. Dioyak-oyak madya bolos semono akeh kae singkirna mesake bocah iki. Yo.
gagah sapa? Warudara kowe sapa? Lukadenta. Ayo, negaraku, negara Ngimoi Mantaka kelangan ratu Gusti Prabu Pemiluka Seda. Dewi Mustaka ini gelandang karo menungso bagus. Aku belakno. Wah, kelakon penjangkaku njaluk mudhar cara piye? Buku Boncanaka landhepe pitung penyukur. Durung kerekke godhe kula. Ora metu kok dadak metu. Modar. Wah, tunggal endi? Ing wukir marebak bangso mirat keneng sorating surya mekolan gunung gunung kon iki kok mesti bingung. Ora ketemu ngakal. Wis pokoke anggere paripurna. Ya Semar. Purnaning gati Sura Sudira Jayane Kang Rat. Sura brasta tekaping kula Darmastuti. Rayung samya makarya, rayung samya pinanggih. Ya Semar. Pun mboten sah digagas. Kudune rak onten. Wis pokoke angel linggawini wangel. Ya Semar. Muga-muga slamet sakabeh nggih kula ya wilujeng sedaya ingkang lenggah wonten mriki nggih pinaringana tentrem ayem lan wilujeng ndara. Yeah.
Thank you.
Thank you.